Apa kowe ra wedi mati? Wong urip kuwi sing dinteni apa ta ni? Wong urip kuwi sing dinteni modar. Ku mung kari antri, tak omongi. Mung kari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip. Sing gawe urip Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono, ora usah kok ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Wela dalah. Ora ada dalah iki serius. Tru, ngati-ati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh.